mikil stijo marun-run nyomagulingan mati urip maneh rinengga sang aji Pancasona mangeling ana sang Subalinata Togok kula sinuwun kowe melu aku minangka seksi gok badhe tindak pundi kok wangunipun panjenengan sesarengan kalian Begawan Durna arep lumaut ing Praja Ngastina ingkang perlu ngundurke Antasena karo Pancawala cilik bisa tak tundung iso ing Praja Ngastina gedhe tak pateni wak sebabe Antasena metu ki ngrebut negara Ngastina nganti pepundhenku Kurawa munggahi paman Aji Ngastina kendran sanging papan merga saka tingkah lakune Antasena niku nek dijukuk tata lair Antasena kleru merga ling ngrebut negara ning nek dijukuk batin bener nek mboten dijaluk sanika ajeng dijaluk sok kapan cobi mang takoni Durna niku mumpung wonge tenganding sampeyan angger dijaluk Ngastina angger dijaluk negara Ngastina mesti sing njaluk dikaniaya niku pun kerep wit jaman biyen cemplungke sumur jak pesta ning baris golo-golo dobong lebokke alas merentani men pangan demit lan liya-liyane nganti pun tahu kok Janaka ijen teng Ngastina njaluk negara Ngastina direkodaya kalih Pendhita Durna niku wonge wonten niku dobong diil ngaten jagone Durna pengpengan awune digantang konangan Kresna awu dungkuli kembang dadi Janaka ora karuang 1000 Ngastina kebak Janaka wah geger mongko Janaka niku rak bagus to lha iya mongko wonten 1000 cobi angger wong wedok melu Janaka wong wedok melu para wong lanang sing ditinggal wong wedok niku kongakangiang bojone Suyudana melu Janaka akeh bojone Sengkuni melu Janaka teke Dursasana melu kabeh melu tek kowe ya iya melu Janaka nek jaman biyen ha iya melu mergo kepencut ora mung dipek bature oh mung dipek bature kok omong pancen nek jaman Janaka dadi 1000 ning Ngastina pancen geger temenanan seprene iki sik ana sing bojo ra mulih teke sapa teke Busra melu Janaka melu bapak biyangne mongko lunga kintas adol kursi ya rakyat wong kok kelakuane kok ngono ora mesake to kok ngakangian seprene iki dheweke kuwi kok ngakangian mergo saka bingunge nganti ora temonjo angger ndek dhuwit lap yuk gregeten salong ana sing dititipke salong ana sing wah ya karang wong adate iki wong bebrayan njur ijen ngono iki ya kontrang kantringan ha iya nek dong mempeng ya mempeng nek dong ora mempeng ya kelingan karo pasuryaning garwane iki ya ketok kaya ngalamun nek ning Wonosobo mempeng mempeng angger bangun saya mempeng banget saking mempenge nganti ora wani tangi to dadane kowe iki ora genah padha karo ming turu wae lah niki kersanipun mangke yen upami Antasena mboten saged kesah saking ngriku watak pateni wah mateni kok mateni Antasena ya padha karo
Gayuh lintang luku. Gap. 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 Wonten apa, Mbah? Kowe aja semenang. Angger Nrakasura putuku iki nek iso menang karo Antasena, sesuk bakal nampa negara separo dadekke senopati. Kepenake Angger Nrakasura sesuk bisa nyukupi uripmu. Nggih syukur. Lung, Gusti Mat nampa negara, Lung. Ngomongi Durna mbok ben. Durna kae cok ora tau bener nek omong-omongan. Bondo kocok dioyo-oyo. Nek dipikir sing jero uripe menungso ki jane ora nganti tekan 160 taun, langka sing tekan semono. Nek dipikir temenan uripe menungso ki jane cara bocah sekolah diuji karo sing maha kuwasa. Ujiane lulus apa ora uripe kuwi doan. Nek lulus ujiane esuk oleh papan sing minulya cara bocah munggah li sekolah, nek ora lulus ujiane oleh papan sing rekoso kuwi yakin kuwi Kang. Mulane cok dicoba kepiye carane panyoba mau ayo ana sing wah kok repot uripku gregeten aku tumindak nyolong jukuk lan ya kuwi iki padha karo ora kuat nampa coba. Ku sesuk ngrekoso uripe. Ana jaman kelanggengan. Ning sing kakek cok ora mikirke jaman sesuk aku ora ngerti. Butuh saiki cukup ngono sing kakek kuwi ning tanpa pikiran ngono kuwi janjane. Ya padahal kaya penemune Durna barang kae. Ane wong Durna iki pendhita. Pendhita apa? Aja nggawa buku kae. Kae iki buku enut e. Enut warna-warna kuwi. Terkadang maca ramalan barang. Oh. Tua-tua Durna karo hitung-hitung rada memet. Ning ya aku mau hitung angka aku mau nek. Nek ra metuwe terkadang waduh kuwale. Kuwale iki mau ngono. Kancane Durna. Begitu. Wong cok nganggo baji. Nggawa kantong plastik kae. Elingguh cila tumpang karo winting udut. Mambengi sing metu angkaku jebul pucuk nang bongkot ngono iki. Karo nglintingi udut ki jan kaca iyo-iyo wae. Sekarang ya wong iki sok penemune beda-beda mulane kuwi. Ana sing dipenemu ekonomi ana teko saka nyambut gawe dok terus mboncengke sing wedok nang pasar ya ana nggawa onde-onde. Mulane cok teko cok awan. Bola ngestina ki cok werna-werna. Ana sing dadi tukang batu. Mbok dinengke wae ora. Ayo karang werna-werna. Nek nggugu aku Durna ki aja dino manut Durna padha kan nyemplung jurang kasangsaran temenan kan. Nang pendhita kae goro kae. Klambine pendhita kae jane minggu anget-anget. Wis aja kok ngono. Kae pendhita penggawe mlembung weteng. Alah ambel gedes. Durna kok menggawe mandi. Alah. Menggawe mandi nek kok ngono kuwi tumindak ning Durna ki ya ana apike. Apike pendhita kae suci. Wit lahir glegak tekan springer ora tau ngepok wanita ateke suci. Kok di anak Asatama kae jarane bisa. Jaran-jaran ora. Aja gugung bilang jengkok. Oh, tak dondomi lambemu angger kok ngono kuwi. Donga iki Durna kuwi rak areng kejawa ki rak ra iso mabur ta, anjuk nangis. Ning Gresgara nyuwara ngono iki. Sapa sing iso nulungi aku nek wedok tak pek bojo, nek lanang tak wis dulur lanang ngono. Njuk, mongko ra muni wong kuwi, muni sapa sing nulungi aku nek wedok tak pek bojo ngono njuk ana jaran teka kuwi. Jarane kuwi iso mabur anjuk Durna nunggang jaran kuwi. Neng dhuwur nangis, apa ya kelakon aku mondong jaran ngono ane njuk. Hal kebacut sago anjuk. Tingak-tinguk. Ngono. Aku mau njuk. Bilang aja ngomongke kuwi elek. Njeli nunggang jalan ki ro ngantuk. Njur keplorot. Cen plorot.
Wong nek ora kalap, wong nek kuwalat ora. Mangkelke nganti kemringet aku. Bilung nek ngrasani wong sak enake dhewe. Ampun kuku bilung ning pancen wong rusak lambene. Gok melu aku, Gok. Iya tak patene ontos sira karo poncoku.